وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الماجد وجعلي ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين رحمة. وإلهكم إله واحد لا إله إلا الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. Wonten pamundhut nyuwun hadiah Fatihah lan donga kagem Siti Umairah binti Haji Miftah ingkang badhe operasi wonten Rumah Sakit Malang. Mugi-mugi dipunparingi hasil tujuanipun maksudipun lan diparingi saras dening Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نمبر 16 نجح. وأن أسماء بنت أبي بكر الصديق أنت روايتكن سوكو أسماء. Asma niki putrane Abu Bakar Siddiq, otomatis nggih dulure Sayyidah Aisyah. Asma niki sing masakaken Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi hijrah meneng Gua Sur, sing masakno niku Asma. Krono ndak onok taline akhirnya sabu ini ku dipun suwek digawe tali nganter daharan dateng Kanjeng Nabi.
sampai ngoten biyen kan wong sabuan ngertos sabuan ngertos cek kok cet nek ceting ya mriki namine nggih nggih cet eh rawu cen mboten ceting ngoten kenapa ngene kon kula sabuk sabuk dawa ngoten nek wong biyen ceting. Lah krana disuwek niku kate ngirim Kanjeng Nabi asma kelakop dijuluki Dzatun Nitaqaini. Wong sing duweni nitok kuwi sabuk loro. Krana sabuke disuwek digawe tali ngirim daharan dhateng guwa Sur. Sampai ngoten asma. Padahal asma wekdal niku hamil, nggih, hamil. Dan setelah Kanjeng Nabi hijrah, Asma niki hijrah. Terus putrane niku lahir datang Madinah mriku, dadi hijrah dalam keadaan hamil. Bayangno kok. Hijrah dalam keadaan hamil tua kok. Kan disambil tua, wong lahir temeri, kok aja semua senem-senem sekampangan ispetung ulan, bolung ulan gak bisa dandai ya nete, nete unto tapi jenenge unto, akal tak keletek pun niku Sayyidina Asma, Masya Allah. Wa an Asma binti Abi Bakr radhiyallahu an qalat dawuh sapa Sayyida Asma kala dawuh li marang insun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam latuki maknane wonten sing nyimpen ana sing aja nyegah napa jenengan teng mriku napa ngumpet ta nyimpen ya nyimpen berarti nek ngumpetaken nggih aja latuki aja nyimpen kula senane makne nyimpen sapa sira wadon disimpen perkawis sing di, sing boten dibutuhaken nggih apa meneng sampai bosok-bosok nggih napa mboten nggih kirane panganan ora kena di, ora mungkin dimaem dewi. Ya sing apik diparingaken tiyang aja sampai terus jamur jamur ngaten nggih aja sampai latu kifayu ki mongko nyegah utawa mutus sapa Allahu Allah alaiki ing atase sira nggih mongko dimaknani padha nggih mboten napa-napa mongko nyimpen sapa Allah Allah artine mu nyimpen berarti ora dikeki dikeki ora dikeki iku jenenge diputus lha manane kan sami mawon tujuane aja mbok simpen aja mbok napa aja mbok napa niku mbok simpen aja mbok cegah ngekeki mongko Allah badhe nyegah dateng sira. Kulo tak tanglet ana wong dikeki wong panganan terus sing ngekeki krungu iku panganane sampean iki ndak dimaem lho mbek wonge mambu-mambu wis nek ngono ndak tak keki meneng ae lah dicegah kali Allah paham ya iki wis ndak tak keki meneng ae wis wong ndak dipangan niku praktek hadis niki la tuki fayukillahu alaika. Wa fi riwayatin lan ing dalem suwijine riwayat nggih. Wa fi riwayatin lan ing dalem suwi angfiqi angfiqi niku nging fakno sapa sira wadon napa sira wa wadon wa awing fahi utawa aweyo sapa sira wadon
awin dihi utawa nggih napa nek nadhohan maknane ning napa Pak ngebur wong Jawa nggih napa nggih nggih napa ngebur banyu niku ngurak napa nggih nguras bae kaya eboran niku nek biyen ana unta digawe terus anu ngoten niku jenenge nadhihi nek eboran nek semerap eboran banyu dipun senggotan tapi mboten senggot nek jenengan semerap teng tukang gawe uyah ebor Pak karena ngeten-ngeten iki nggih semerap nek damel uyahan wonten eboran mriki wonten tengal dadi wonten ebor damel nyuntuk banyu dari satu arah ke arah yang lain tuh nadhoha Pak iswal hasil isyarah napa nadhoha karepe ya ngesokno dimaknani napa jenengan kok ngesokno napa napa aweh pisan monggo mboten napa-napa aweh tapi mungkin wis pokoke wa napane wa'ni an-nadh wa an-nafa'al atau nggih dimaknani padha nggih mboten napa-napa tapi asline maknane nadh niku wau eboran ngesokno berarti ya aweh banyu, aweh minuman, niku jenenge awin dohi pun aweh. Tapi cenderung kepada minuman karena nadohan niku maknane napa wae eboran. Sing diebor niku napa, Pak? Oh ya, ngoten nggih. Dadi soro ana panganan tok terus ndak ana banyune ya keseret tenan, Pak. Nah, paham nggih? Ya kongkon awin fahi ya awin dohi. La tuhsi ojo ngitung-ngitung sapa sira watu perhitungan banget ndak sido akhirnya mangkene perhitungan banget ora sido nek perhitungan fayuhso mongko den itung apa alaika melarat melarat ku ndak enak ing ngatasi alaiki melarat ing ngatasi sira kuwi nek ngitung-ngitung malah malah radadi malah ora dadi moko perhitungan kate ngekei apa hitungan kate hitungan-hitungan akhirnya ndak sida nggih napa mboten nggih nek telu terlalu perhitungan la tuhsi fa yuhsa alaika kate kadang-kadang ngeten Pak wong perhitungan teng A metune nang B dhuwit niku Pak nggih napa mboten duwe tong-tong ora kang ngini nang pak napa teng pundi tibake butuh teng B nggih ya wis pokoke wis ndak usah hitung-hitungan nemen ya perhitungan tapi sing dimaksud ihsan niku ngitung temenan Pak niku ihsan mboten adu ada iku yang ngitung tapi bedane ihsan niku ngitung sing temen-temenan perhitungan temenan pun wala tu'i fayu'yan fayu'yan nek namung ngitung ki sing mangan wong papat terus tak masak pinten cukupe wong papat biasa Pak wis misalkan petang tekem nggih mboten napa-napa lan ngoten daripada ujar Gus Barul ndak oleh perhitungan wong papat masak 3 kilo ya ngoten lho maksudnya, paham nggih? Bentene ihsok-ihsok nek sakniki niku anu Pak. Napa nggih? Ihsok bahasa sekarang niku kaya wong iku Pak. Sensus. Sensus bahasa sekarang ihsok sensus. Sensus ku njenengan tengene ditekani wong sensus wegah mbah jawab e. Pinten anune sampean anake sampean piro nyambut gawe apa anu apa penghasilane apa wegah jawab. Kadang-kadang nek itu anu tenan kan ngoten esok ngoten niku Pak. Nek sakniki mulai bahasa esok niku sensus. Nggih. Sensus ekonomi sing paling susah niku nek ana sensus ekonomi. Paling megah ditekani wong biasa wong sisi ngene. Nggih. Topok nek sensus bantuan ya seneng. Bismillahirrahmanirrahim nggih. Aten nggih. La tu'i La tu'i ojo maknane semeh padha kawon kelewau ana sing nyegah jenengan apa la tu'i
ngumpetaken iki sami kalih wau nggih. Tapi kersane semerap asline wa'ak wi'ak niku wadah, berarti ya ngumpeti madai ngoten niku. Nggih. Dadi ngumpet kalih madai niku wala tu'ai. Wis dadi diumpetno, diwadahi, diduwel ndelik. Nek duit sampai lali sampai bosok. Wonten mboten ngoten niku? Wonten. Nek wong biyen niku ana terose niku, Pak. Wong biyen niku ben dak diweruhi bojo wedoke, duweke dipendem. Akhire lali mendem nang ndi? Dadi, nah, wis walhasil ojo sampe mboten napa nggih, mboten perkawis ingkang mboten dibutuhaken menika sampe mboten mboten kagunaaken. Wala tu'i fayu'iya. Mongko napa niku nyimpen sapa Allah, Allah alaika melarat ing atase sira. Muttafaqun alaih. Wang fahi bil ha'i al muhmalah kelawan hak kang ora den titiki wa wa bi makna ang fiki. Padha mawon maneh ang fiki berarti napa nginfakno. Ngoten nggih. Wala wa kadzalika indihi napa niku bi makna napa napa niku ya nginfakno awe ya nginfakno monggo sami. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu an lan den riwayataken saking Abi Hurairah annahu ing sak temene Abu Hurairah iku sami aku krungu sapa Abu Hurairah Rasulullah intusane Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu khalidau sapa jeneng Rasul masalul bakhili upama utawi perumpamaane wong bakhil wal mungfikilan wong kang infak iku kamasali rajulaini iku kaya perumpamaane wong lanang loro alaihima kang iku ing atase rajulaini jubbatani utawi jubah loro min hadidin songko wesi min sudihima napa niku min sudihima inggih punika teko napa Pak maknane susu napa dodo susu min sudihima songko susune karone ila tarokihima tumeka marang napa gulu menjing nek ngene iki niku niku ini kira Pak belum sing teng mriki niki napa Pak nek nek manane napa Jawa niki napa teng mriku napa mosok wong niki lah ya Pak nek mriki niki nggih nek teng mriku napa baune nggih jane sing leres niku al atmu alladhi baina saghratin nahri wal atik. Jadi niki napa baina saghratin ngene iki niki jane ya duduk niki duduk pundak tapi bainal atik wa sagratin nahyan niki niki belum niki lho Pak belum niki sing atas niki napa namine niki Pak lha niki niki napa sing wong Jawa napa nang ndak sing ngerti kok ya ora ngerti niki wonten pun belum jenengan niki napa belum napa niki jenengan ha rangga nggih pun terserah wis pokoke niki belum sing antara pundak kalih gulu. Lah niki lho niku dicekelkan wonten niki. Napa namine? Salam. Salang. Oh nggih pun ora ngerti kula niku mawon pun ora. Wal hasil taroki niku inggih punika al azmu alladhi baina saghratin nahri sing teng ni teng dekokane gulun sampai dateng niki bau niki nek tak delok niki niki taroki kula mboten nek gulu mincing niki nggih oh okay. Tapi kan gulu mincing iso ngisor barang rini barang ya nggih pun aku kadang-kadang maknane gulu menjing gulu niku wis niku
Walhasil ngaten. Layakun pun. Wa ammal mungfiku anapun utawi dadi kaya ana wong diklambeni mulai dodo sampai gulu. Klambine klambi wesi. Fa ammal mungfiku fala yungfiku illa sabagot awafarat ala jildihi hatta tukhfi bananahu wa ta'fuwa atharahu wa ammal bakhilu fala yuridu ayyunfiqa syai'an illa lazaqat kullu halqatin makanaha wa huwa yuwassi'uha fala tattasi'u. Wa ammal mungfiku anapun utawi wong kang nginfakaken fala yungfiku mongko ora nginfakaken sapa sing mungfik illa sabagot wa wafarat ala jildihi hatta tukhfi bananahu wa ta'fuwa atharahu. Illa sabagot kejobo sempurna utawa dawa, dimaknai dawa napa sempurna jenengan sempurna monggo bimakna imtaddat wa kamulat awafarat utawa ya sempurna. Kula niki maca hadis niki mbayangno iku tasawure niku rada angel. Nggih, ana wong diklam tasawur gambarno ngoten maksudku gambarno ngoten. Nggih, gambarno niku rada terang mohon kula rada angel. Teng pundi teng jubah berarti jenengan. Ila sabaqat kejaba sempurna apa jubah? Anu napa jubah? Fa'ile teng jubah nggih. Nggih. Sing mu'anas jubah kejobo sempurna apa jubah awafarat utawa ya sempurna padha ala jildi ing atase kulite sinten mungfik hatta tuhfi sehingga nutupi apa si jubah bananahu ing no bananahu. Nek to mriki mafasilal asbut awake wae adoh temen iki kali bahasa Arab iki. Nggih. Tak bananahu niki lho bananahu niki. Mafasilal asbu. Napa niki ros-rosane driji. Niku bananahu. Ros-rosane driji. Wa ta'fuwa asarahu lan nutupi apa si jubah asarohu ing labete si mungfik labete si mungfik niki ki isyarah sangka napa sih kula waos sarai mawon Pak nek mboten diwaos sarai wal makna annas sadaqah tasturu khotoyahu kama yughatti saubul ladzi yajuru al ardi asara sahibi sadaqah niku nek dibayangno klamben pesi sampai nutupi ora tambah angel kaya ngoten nggih nggih napa mboten ana wong klambi wesi terus mantun niku ndai jubah jubah itu kono bawah niku wesi mulai dodo sampai apa gulon nonton mawon gih terus mantun niku terus nek wong singing fakno piambai fala yung fiku illa sabakot wawafarot ala jildihi jubah niku sempurno lan nyempurna akan ing atasi kulit ini kutu tertutup illa wafakot awafarot nabo ala ala jildi
Nggih. Wa amma niku tiyang infak inggih punika sampurna. Nah niku wa tuhfi sekedap nggih. Nek kula golek niki kula sing mboten saged anu niku tekniki nempun jelas kok niku Pak. Illa sabaqat awwafarat ala jildihi hatta tuhfi bananahu wa ta'fuwa asarahu. Berarti wong sing infak niku berarti nginfaknone sempurna kaya nyempurnakno klambine. Terus mantuniku sampai terus mantuniku keolowane ketutup. Paham nggih? Coba ngeten mawon ana wong elek. Tapi bendino ngekei sampean tuh. Ket bendino kira-kira sampean ketok elek wong iku ketok elek apa ketok apike? Apike. Paham nggih? Yo ojo krana menungso mawon tapi niki krana napa wong soda alhasanatu niku nggih punika yudhibu atau tudhibu sayyiat. Wong kebagusan iku saged napa ngilangi keolohan termasuk soda sedekah. Pun niku mawon jelasane. Wa ammal bakhilu dadi sempurna Pak nyempurnakno iso gampang ngekei. Wa ammal bakhilu anapun utahe wong kang bakhil. Fala yuridu mongko ora ngarepaken sapa si bakhil ayung fika ing yen to napa niku nginfakaken sapa si bakhil napa niku syai'an ing suwiji-wiji illa laziqat kullu halaqatin makanaha kejaba napa nek kullu laziqat iku nempel jenengan dimaknani napa laziqat niku rek ah jangket jangket rang jangket napa raket monggo pun jangket raket nempel kalau saya nempel terus monggo pun raket jangket kullu khalaqatin dadi ngeten Pak koyo ngeten lho ngeten niki rak niki napa jangket napa raket napa anu hah raket nggih monggo pun niku illa lazikot kejaba nempel teng kulit maksudnya ndak iso metu Pak ngeten iki nek mana nempel yo ngeten iki kaya rapet nah wong ngono singane rapet nggih pun raket monggo kullu halaqatin setiap napa nek kula maknane kolong niki napa nek kolong baju niki Pak bunderan bolongan ya nek bolongan ku ora kena rokok karepe niki niki halaqon iki halaqon iki niki niki halaqon iki kan halaqon niku maknane bunderan asline dadi niki halaqot niki halaqoh niki dadi koyok-koyok ngeten deke niku nek ana wong bakhil niku koyok wong ngoten lho nggih pakaian baju terus mantu niku pakaiane seret kabeh Pak. Kate wesi. Ngene ndak kate ngekek ya apa ngene iki. Paham nggih? Seret kabeh Pak. Wis krana wis keseret mbek wa baju wesi wau niku makanah ing dalam panggonane halaqah sing tangan nyereti sing kini nyereti gulune ya nyereti nggih napa mboten fa huwa mongko utawi si bakhil iku yuwasiuha iku jembaraken sapa si bakhil ha ing halaqah falatatasi mongko ora jembar sapa si halaqah nggih leres napa mboten nggih lho wong bakhil niku si ati ini ora pengin Pak. Umpamane moro-moro kate pengin dek ini ku koyok wong sing keseret baju besi ndak iso pengin ngekai didelok nang sae ah ndak sidon balik balik ma
Paham nggih? Bahwa jane ya pengin ngekeki. Pengin. Pengin tak pengin kae pengin jembarno niku wau pengin. Tapi ndak sida. Ndak sida. Ora jembar. Nyata napa mboten niki? Nyata, Pak. Nyata. Nyata. Ya Allah. Wa muttafaqun alaih. Krono napa opak? Krono wis kebiasaane ora tau ngekei. Angel, Pak. Angel wong mboten biasa niku angel banget angele, Pak. Angel. Wal jubbatu utawi jubba iku adri'u kelambi wesi. Wal makna kelambi kelambi wesi to kering ya monggo pun. Kering. Kula niku nggon kula keriku pring kok, Pak. Semra pring siti toto-toto engko jenenge napa niku, Pak? Walane kula maknani keriku ndak iso kula. Kelambi keri yo. Nggonku keri iku pring ditoto-toto. Pun ngene kok namine keri mriki. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Kula molane ora gelem anane kelambi keri iku aku kok cek eling napa? Pring ditoto nika kula niku. Pun nggih pun, wa makna pokoke sing ngerti sing penting maksude. Kelambi. Wau kan disebutakan min hadidin. Klambi wesi. Nah, wong Jawa ngarani klambi kering nggih pun. Wa maknahu wong jeneng wong Jawa iku nyen akeh acarane ngoten. Wa maknahu utai maknane hadis. Wa annal mungfiqa sak temene wong infak kulama angfaqa. Iku semongso-mongso nginfakaken sapa si mungfik sabagot mongko sempurna. Kula niku nyoto niku, Pak. Ana wong pangapunten, ana wong niku pas-pasan mondokno anak. Endilalah waktu mondokno yo ana ae. Lho, karena nginfakno teng anak nggih termasuk infak, Pak. Tapi siji nek ana wong nginfak ndak tahu wong biasa wong lanang iki terus terang. Wong lanang ora tau gelem ngirim anak ini Pak. Lah kadang-kadang duwi yo disimpen padahal digawe anake wonten wonge teko ora roh kula masalah. Diguyon mawon iki. Kadang-kadang orang kalau terbiasa ndak peduli bahkan sama anaknya pun dia tidak akan peduli Pak. Krono ngeten kadang-kadang prinsipe sebagian wong lanang mboten kabeh lho mboten wong lanang. Halo wis diurusi ibuke. Wis diurusi padahal dhewe duwe duwe jane. Wis urusane ibu, ibuke. Kala-kala ngoten niku ngelingno kula bareng ngeten niki Pak mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa talat lan dawa apa si coba. Ngintilala lho nek wong nginfakno iku ana meneng Pak. Ana meneng. Ngoten. Hatta tajurra waraahu wa tuhfi sehingga napa niku tajurra waraahu wa tuhfi rijlai sehingga napa niku hatta tujurra sehingga den seret apa si jubah waraahu ing dalem burine si wong. Watuh fialan nyukupi, lan nutupi apa jubah rijlaihi ing napa sikil lorone wong wa astara masyihi lan labete lumakune si wong wa khotowatihi lan pira-pira jangkae si wong. Jupi nek kita teliti hadis niki ana to klambi besi sampai nyeret-nyeret. Ndak ana kan? Oh, nuduh no wong nek infak Pak niku rezekine tambah kathah. Paham nggih? Ndak ana wesi ku klambi wesi kok sampai nyeret-nyeret wonten tau weruh klambi wesi nyeret-nyeret. Yo ora ana. Berarti wong infak niku niku badhe digantos dening Allah wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Maten. Bismillahirrahmanirrahim. Niku wa asara masyihi wa khotowatihi lan piro-piro langkai syukur Masya Allah. Wa anhu lan songko Abi Hurairah
Qala dawu sapa Abu Hurairah, qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tasaddaqa bi adli tamratin, man utawi sapane wong ku tasaddaqa iku sedekah sapa si man. Man tasaddaqa ta sedekah bi adli tamratin kelawan sak padane kurma. Jadi sedekah iku kurma se napa nggih seberat atau semadani kurma. Kurma ini gedhe napa cilik? Cilik. Mingkas bin songko penggawian atau hasil penggawian thayyibin kang bagus. Wala yaqbalulan ora nrimo sapa Allah Allah illa thayyiba kejaba ing perkara kang bagus. Niki pernah terjadi teng zamane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ndawuhi kengken infak, akhire ana wong niku nggawa mek telung kurma, petang kurma. Wong telung kurma jenengan semerep. Ketemu wong munafik ge opo iku? Kurma siji loro jere wong munafik. Ana sing teko nggawa akeh. Apa komentare wong munafik ala paling riak ben didelok wong. Pokoke nuwun sewu aja dadi wong ngene iki. Ora sedekah tapi iso komentar ngenyek wong. Lah nggih. Wala yakbalu lan orang terima sapa Allah Allah atai illa tayyiba kejaba ing perkara kang bagus. Ya apa nek ana wong sedekah kelawan sak titike kurma, sak napa, sak padane kurma, fa sak fa innallaha mongko sak temene Allah iku yakbalu han terima sapa Allah nerha ing sedekah biyaminihi kelawan tengene Allah diterima oleh Allah langsung walaupun saat lo mulanya jadi Kanjeng Nabi la tahkirunna ayya ma'rufin, ojo ngremeh no penggawian api walaupun titik, penggawian api walaupun bok menowo iku sing ikhlas, bok menowo yo sing api akeh yo ikhlas. Summa yurabbiya nuli mundhaaken sapa Allah ing sedekah li sahibika dewong kang duweni tamr, kama yurabbi ahadukum fuluwahu kama yunapa niku, bismillahirrahmanirrahim, kama yurabbi kaya oleh napa niku ngitik-ngitik ngopeni, terus gawe ngopeni. Ngopeni sapa ahadukum salah swijine sira kabeh puluwahu ing napa hayawan-hayawan napa niku anak. Jaran napa anu? Napa? Anak jaran. Anak jaran. Al-muhru niku anak jaran. Fuluwahu ing anak jarane hatta takuna sehingga ono apa si napa niku fuluwahum iku mislal hatta takuna sehingga ono apa sedekah iku mislal jabali iku sepadane napa gunung diundak-undak no dening Allah Subhanahu wa taala kados napa gunung asat. Mulane ono dikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit lah, bukit jabal nih. Mulane wong sedako Jumat sewu tapi ben Jumat Pak sewu kata napa mboten kata timbang sing komentar tok tapi ora sedako, paham nggih, sewu. Wong biyen niku kulo semrep wong biyen niku nek Jumat iku mesti sedekah. Mbuh pira niku kaya kaya dadi wiritan sedekah. Pun
faluwahu bifathil fa'i wa dhammil lami wa tasdidil wawi wa yuqalu adon bikasril fa'i wa wonten sing maca fi nggih wa iskanil lami ana sing maca filwi wonten sing maca falful napa niki napa niku faluwahu wa iskanil lami wa takhfifil lam wa wilan mayarakan lam wonten sing maca filbun wa huwa utawi niku faluwah atau filwah filbun iku al muhru yaiku napa hayawan anake napa hay anake napa jajaran. Bismillahirrahmanirrahim. Walhasil mpun ngantos sungkan isin kalih sedekah sekedhik. Ngaten nggih, pun sak mampune ngaten nggih, sak mampune. Sepi wong niku nek ngurmek ngurusi penilaiane wong ya ndak mari-mari, Pak. Akeh jere riya, titik jere gawe opo. Ngoten. Wa anhulan sangka Abi Hurairah. Diterusaken apa cekap terusaken nggih setunggal hadis mawon nggih. Ani Nabi sangka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Nabi bainama rajulun ing dalem wektune utawi wong lanang iku bifala yamsi iku lumaku sapa rajul bifalatin kelawan bumi napa niku bumi padang apa Pak ora bumi sing ora ana tanduran lan ora ana bangunan. Minal ardi sangka bumi fasami amangka ngrungu sapa sirajul sautan ing swara fi sahabatin ing dalem mendung iski hadiqata fulanin iski nyiramono sapa sira nggih hadiqata fulanin ing kebune fulan fatanaha mangka nyingkrih apa dalika sahab apa mengkono-mengkono mendung fa'afrogo mongko ngesokaken apa si sahab ma'ahu nopo niku ing banyune si sahab nopo niku fi harratin ing dalam bumi harrah bumi sing wonten nabane watu-watune fa'idha syarjatun mintil kasyiroji qadis tau'abat dalikal ma'akullahu fa'idha napa niku mongko dumadhan utawi panggonane miline banyu napa maknane sing rata-rata cendhek napa sarja kalen panggonan miline banyu sekalen sami mawon mintil kasyiraji sangka mengkono-mengkono kalen qadis tau'abat teman-teman napa niku Masya Allah ngebeki utawa napa istilahnya nyumrambai jan nyumrambai napa ngebeki napa ngeratani sami nggih nyumrambai ngeratani dali apa sitil kan apa syarjah dalikal ma'a ing mengkono-mengkono banyu kullahu ing sekabiane banyu fatatabba'a al ma'a fa idza rajulun qa'imun fi hadiqatihi fatatabba'a mongko niti-niti sapa sirajul almaa ing banyu fa idza rajulun mongko dumadaan utawa iku mongko napa fa idza rajulun mongko dumadaan utawi ana wong lanang qaimun kang ngadeg fi hadiqatihi ing dalem napa niku ing dalem napa ing dalem kebone sirajul yuhawilu napa niku napa nek basane banyu Pak ngelihaken ngalih napa ngarahno nek ngarane wah basa ngelih utawa ngarah-ngarahno nek sing basa sakniki yuhawilul ma'a yuhawilu napa ngelih sapa si banyu sapa si rajul alma'a ing napa banyu napa niku al yuhawilul ma'a napa niku bil ma'a bimishatihi kelawan apa alat ini Pak mishat itu alat napa alate nggih alat wonten mawon pun alate si banyu sirajul faqala lahu nggih mongko nek mishat niku saha nggih wis pokok alat digawe ngarahno banyu disukun
Fakola mongko daun dan apa niku ngucap sapa si rojul ngarep lahu marang rojul singko imin. Ya Abdullah, hi kaulani Allah, mas muka sapa jenengmu, ma iku sapa ismuka utawi jenengmu. Menapa terus mantun niku kola ngucap sapa si rojul, rojul singko imin fi hadikoti. Ono wong lanang loro niki pak. Ono wong lanang sing pertama krungu swara dhuwur terus mantune ngomongi teng mendung, hi mendung siramono lo iko lo kebune fulan dudulok meduk pak udan tapi ndak pas teng kebun, pas teng aliran air. Ternyata aliran air ku ditutno tibae nuju dateng kebune wong wong lan wong liya niki. Oh, wis mlebu kebun takoni. Kok iso? Dadi wong iki nggumun kok iso yo. Mau mendung wis kate metuk teng kamolan ngalih nang malasan. Asale kate metuk teng kamolan krungu. Napa? He mendung siramono iku lho, anune fulan. Mendunge ngalih, Pak. Ret metuk teng malasan. Lho. Teng malasan terus meneng kalen, Pak. Tibae kalen niku mlayu nang sumber gayam, Pak. Gampangane ngoten ben-benan. Dadi medhok teng malasan mlayu nang sumber gayam. Lho, kok sawahe wong sumber gayam iki? Gampangane ben gampang niki sing gampang. Terus tak akhire wong takon, sinten nam jenenge sampeyan? Nggih. Kolan jawab sapa si rajul sing ngadeg teng kebune? Fulanun iku fulan dak disebut. Lismilil ismi marang jeneng alladzi sami'a kang ngrungu sapa si rajul ngarep fi sahabati ing dalem mendung. Dadi lho kok padha mau mbek sing dijenengi wong swara teng mendung mau. Nggih. Pun faqala mongko takon sapa si rajul sing mburi sing di kebun niku wau lahu marang rajul sing ngarep sing ngrungu swara ya Abdullah lima tas'aluni an ismi. Hi kaulane Allah lima krono apa tas aluni takon sapa sirone ingsun an ismi sangko jenengku. Qala faqala mongko jawab sapa si rajul sing ngrungu wa swara inni sami'tu sauman sautan sak temene ingsun iku ngrungu sautan ing swara fi sahabil ladhi hada ing dalem mendung alladhi hada kang utawi iki ku mauhu iku banyune si mendung yaqulu ngucap kang ngucap sapa saut iski hadiqata fulanin nyiramono sapa sira hadiqata fulanin ing kebone fulan lismika nuju marang jeneng sira famatasna'u fiha faqala amma idza qulta hada fa inni anduru ila ma yahruju minha fa atasaddaqu bisulusihi fama mongko ing apa tasna'u agawe sapa sira fiha ing dalam hadiqah kuwi ku apa mbok amalmu tentang hadiqah kok sampai di keramat mendung diopongi kon nyiram nggih Pak. Faqala mongko ngucap sapa si rajul sing duwe kebun amma idza qulta hada amma idz qulta anapun ing dalam waktune wis ngucap sapa sira krana kuwi wis ngomong krungu dhewe gampangane ngoten hada ing iki fa inni mongko isin temene ingsun iku angduru ningali sapa ingsun ilama marang barang yahruju kang metu apa sima minha sangko hadiqah fa atasaddaku mongko sedekah sapa ingsun bisulusi kelawan sepertelone nopo ema aku iku amalku ya aku kebun niki nek panen sepertelon tak dahi sedekah lho ngoten niku keramat mulane petani kadang-kadang keramat pun wa akululan mangan sapa ingsun ana ya ingsun wa iyali nggih napa niku napa niku napa lan keluarga ingsun sulusan napa sulusan ing sepertelon wa aruddulan bali akan sapa ingsun fiha ing dalam hadiqah sulusau ing sepertelone dadi sepertelon disedakono sepertelon didahar sepertelon dikitandur malih sepertelon dikitandur malih la ngomongane yo aja ditentokno sedekah kabeh ndak iso tandur ngomongane paham nggih. Rawahu ngriwataken hadis sapa Musa al-Kharra al-Ardu al-Mulabbasah khijaratan sudan nggih
bahan bumi kang den pakai ing watu kang nggih kang den kang ireng-ireng wasyarhatu bi fathhi syin al-mu'jamah nggih napa niku wal al-mu'jamah den titiki wa iskani dra'i bil bil jimi ya masidul ma'i nggih punika napa panggonan miline ba banyu pun semugi-mugi saged ngelampahi amin ya rabbal alamin. Allahumma salli sallam ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi amika fi syida ya rabbana lakal hamdu wa ma yanbaghi li jalali wajhika al karim wa azim sultan. Allahumma inna la dhikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbana zid qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma tahhir qulubana min ar-riya az-zum'a wal-kibr wal-ujub wal-hasad. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا يا الله في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. مولاي صل وسلم إيمان أبدا على حبيبك خير خلق كل هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أهل من الأول مقتخب يا ربي بالمصطفى بلغ وغفر له أما ما ضيا واسعا فرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج عنا.